Tetap semangat cantik. Wanita hebat bukan dia yang memiliki banyak cinta, tapi dia yang bisa menolak kehadiran cinta lain demi mempertahankan satu cinta. Cantik, beberapa wanita akan memilih pria tampan, tapi wanita yang pintar akan memilih pria yang berbau masa depan. Masuk. Syiar Wali Songo.
sholat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat sholat zakat poso haji lamun kuwasa. Ke pasar membeli mangga, mangga manis dimakan bersama. Jangan menyerah karena luka, karena bahagia pasti akan tiba. yo goyang ke dulur jamane wali songo nyebarake agama Islam ingkang mulya uga direwangi kanthi rekoso sholat zakat poso haji lamun kuwasa tuntunan kang ana lima syahadat sholat zakat poso haji lamun sekali Indonesia jamane wali songo nyebarake agama Islam ingkang mulya uga direwangi kanthi rekoso wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat sholat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat sholat zakat poso haji lamun puasa jamane wali songo nyebarake agama Islam ingkang mulya uga direwangi kanthi rekoso wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat sholat zakat poso haji lamun
sumunar ing panggung budaya suara ing nuntun swasana para putri indah rinengga busana sigak solang ing resep ing mana para si neseni manis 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 lampahe alusi indah ras iramane
Kata-kata pamungkas untuk malam hari ini. Di tangan wanita pintar, pria miskin bisa tumbuh menjadi kaya. Di tangan wanita baik, pria tanpa apa akan menjadi pria berwibawa. Tapi di genggaman wanita cantik tanpa isi kepala, bahkan raja pun bisa kehilangan tahtanya. Ingat, wanita bukan sekedar rupa, tapi juga sumber arah. Maka pilihlah yang membuatmu tumbuh, bukan yang membuatmu jatuh. Nggih, mugi-mugi sedaya ingkang wonten mriki tansah pinaringan perlindungan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Paringana rezeki ingkang kathah, ingkang berkah barokah berlimpah, saged tindak wonten ing Mekah Madinah, kirane saged tumbas sawah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, ingkang kagungan putra-putri ingkang saleh lan salehah, benjang anak pecah bareng anak pecah ingkang husnul khotimah. Amin. Lagu terakhir dari kami, Tak Tinatu. Lagu terakhir nggih bolo, ini waktunya sampun lewat. Bandon dodo jiwani kesana pinatu no tanpa suara kudar dolan neng Semarang bablas tekan turi. Aku sing berjuang, wong liya sing menikmati. Miso kowe. Keseluruhan aksi pentas seni dari Kamis Karimba Indonesia